Yo. Alus dek, sobong piayi kau yang ngonoki alus. Eh nyong aku mik iki lho, ojo nek. Nek nak omamu iki ngendi? Loh, loh, jawab loh. Tak mundur gunung oo. Thank you.
Kene kalangan ning kene iki lho. Lah iki nyapa turut kono? Iso wedak-wedak-wedak. Endi? Tak kira nek sapa madhen rusuh-rusuh. Nggih. Ah dhewe panggone ning kene iki. Lah kok trutusan Joko nek ngedeni bocah kowe iki kok. Ditata seilate. Orang muni. Ora iso iki ya. Muni. Boso kowe mau ora muni aku muni. Jeneng lokasi Ganong iki digawene panitia ning panggung kene. Nyapa wae trutusan mudho ning kono. Lha nek nganti ngawuh kuwi lho. Oh. Iki yo piye iki? Piye iki? Rene iki guys. Kuwi ora ora kok ngawuh. Lha rek. Nyapa? Wirawiri kene. Tak kira bleng isih bae ora. Wirawiri. Heh, wong tak duwe cara didelok iki tingkat teng lho.
Okay. Sing isor. Sing kepindo. Kepindo. Ketelu. Nggih. Ora iki VIP iki. Karepe rak ngira-ngiri ning keling-kelingan iki ta. Yo. Ya wes tenan iki ning kene. Yo. Apa ki supporter wis dhewe-dhewe. Supporter mungkin rak kene to, Kang. Bungke ngono. Lah aku karek pojokan iki to. Tapi kowe pojokan kowe wonge wong dirmawan tok lho, Dik kuwi. Kowe mang ditawani to bajuke walik moro rene birunya cinta. Yo ora? Iya, birunya cinta ning jelas ora jelas. Maksude? Pak D sing kene. Heeh. Ngelong ngeketan karo. Hai maksudnya kok jukur paling ini apa? Heh? Kok jukur paling aku tuh orang udang pribun deh. Oh sik wul-wulan. Iya sik wul-wulan tenang. Kuih ini kuih lagi bos tok aja mbok sepelek nih kuih kono kuih. Bos apa? Wul, bos apa? Loh rasa solidaritasnya kocok kuih. Solidaritasnya apa? Bos apa ini ya? Kuih gerak. Iya weh kira sengket. Halah halah. Wah, ayo gendang lho, waduh. Mata nena, mbak yo gelem lho. Oh, abak bu bu. Abak abak bu bu bu. Amin ya Allah, muga-muga bisu tenan kancaku. Nggih. Lah kowe nitik mratike babi wa bang. Kowe mudeng, kowe mudeng. Nek mudeng ya diwarahi no bature. Hah? Dicontoni no mudeng karepe iki kok satu kene. Heeh. Aku kan metu dhisik, satuku kene. Iya. Kowe metu piro? Pindu, pindu, ini aku ya duun ayo saya lo abababababab bu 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 ayo pindu coba urutan aku ya iya kancaku ngeloknya kemang sangani 10 ewe ini sampean diloloknya 5 ewe iya lho 10 ewe pokoknya jenang apa nih yang dasarnya penol korek nih lho iya oh sikat WC bareng itu lho sikat WC ini alah sok api an iya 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 entang ayo ayo Thank you.
Raras dhewe iki nyapa we anu. Heeh. Kok ya dempene Indomaret diusungi kabeh. Sak jajan janjane. Ya. Lumrah nggih. Cara Raras kira ususe rak teko kentel ngene to, Raras. Apa? Apa usus? Omongane nek awake gedhi, wadahe gedhi. Pamangka panganane oke ngono lho, Dik. Piye? Apa-apa? Artine Dik. Apa? Artine omae Raras iki mbure gunung. Cara bae semuri tadi. Alus Dek, iso wong piyai koyo ngono ki alus. Nyong agume iki lho, ojo rek. Nek nakone sing apik cara Mbak Piantun griyane pundi? Pak. Bali o. Sayang. Omamu iki ngendi? Dono, jawab lho. Ak mundu gunung o. Oh, terus kan? Nah, ngono. Oh, barinya berarti. Ini yang tak omong ya. Mas Andi ini pria ini terlalu yang ngono kuwi. Wangi nomor siji tetep wong wedok. Lah ngono kuwi. Aku ku ade jane ra mikir ngene iki ya, Bang. Lah kowe kok sombong men? Kowe kok sombong men kok balekne bareng? Lah ini tak balekne engko nek dijoli 150 sombong. Padahal mu yang golek imbuh malah ngene iki. Kowe iki ngisi-ngisi ning pinginane ning kono. Ganong jaluk saweran, kene jaluk saweran. Ora sing jaluk ki sapa lho? Lah kok kantong iki apa? Ah jaluk sing abang, Bos. Lah biru kabeh abang siji ndoso lho. Jue pret megisan lho engko. Hah? Burung utus. Ora. Apa lho? Ndi, Pak? Muni ora tangane gratilan.